7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Oke guys, selesai guys. Butuh kepang rene guys. Iki sing kepang guys. Tutorial kepang rambut guys. Kepang apa Bek jenenge, Bek? Kepang wedhus. Kepang buntute sapi. Gak ketok guys. Dokno tutorial iki. Peteng dek. Pertama disisir dulu guys. Pakai serok. Keramas dulu guys, rambutnya dikeramasin guys, biar wangi guys. Tidak mampu tumbuh guys. Guys, wangi guys. Biar nggak usah ngiket guys, dikepang aja guys. Sing ngepang ora mbekan guys. Menggos. Apa perut? Gak ketok nek kok ngene pinggir. Seret kanan, seret kiri guys, yang kenceng guys. Yang kenceng guys. Enak Bek, lega Bek. Yo kakan tumu. Kak sing dijedha iki kok tak to. Seret-seret loro. Masih rambutnya teles sih. Kurang dawa Bek. Heeh. Mimi. Kan ini kurang disureni kok mak. Lega guys. Rambut teles ku ngawuri. Masuk. Apa? Kecil. Ya, Sayangnya kan harus kepotong Bek. Cuma iku Kak, enggak. Sing isor kepotong sayang. Glodol kabeh guys. Rambut teles. Gak tambah enak teles. ya ketokane pringkil-pringkil. Monggo iku ngono. Jaro iku njaluk klabang guys. Kira-kira perang jam kas mari. Pulo. Beduk guys. Perairannya Rambut.
Mantap. Wes. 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 Klabang ya. Wes. Tak mengira kena. Kopek-kopek. Oke guys, selesai guys. Butuh kepang rene guys. Iki sing nyepang guys.